Ya tanah kerta kayak aslinya. Mario. Ya jejer mana ya. Mat, bukan mat. On. Ya pedot tutur kok. Pedot tutur wadahe Pak kok. Ono mangan apa ora? Ora mampu kok laris. Ya kopine ngono laring para kena dadi muntah. Nah, kok sih pokoknya lah. Iya, men karo jempol pun. Tok, kayak kan meneng. Iya. Sing pasti. Telak. Kalau kopine mangan leman. Yes. Sok. Cuma harus bocor malah teh nyanyi enaknya ngapain nego. Iya. Bil dulu. Wish. Itu timah ban. Tumbar katakan ngono, Amario. Ayo untuk pedot ya, Mam. Akar kemas. Terus. Terus suka nang dhuwur. Sek, penantang. Ush, Joseph Paul. Ngono-ngono ucul maning. Narik debit jempol lagi, guys. Wis ya. Lah kok ora ada cacing sini.
Kan. Bareng lah gue. Tengah bae lagi nang masyarakat. Kita peragaya nang sarap. Hei. Dhuwur bae langsung dhuwur. Dhuwur. Kono-kono.